Jumlek suwene urip kula mirengaken langgam madu Brontana nggih menik nembe menika. Perdana ya, Mas. Nggih, perdana. Mugi saged katampi dumateng para tamu minggahipun para sepuh sesepuh bene sepuh. Nggih. Manut lan nuruti ati. Katur dumateng para tamu. Kakung mewah putri minggahipun para sepuh sesepuh bene sepuh. Sugeng midhangetaken ungeling lelagon madu Brontana larasipun pelok pathetipun barang saking para kadang Wisnu laras kinarya ngelerem penggalih sawetawis. Mugi atur libur saged katampi kanthi sukarna ing penggalih dumateng para tamu miwah keluarga Agung Bapa Sardiyana.
Suwuk langgaman menika mangke katur dumateng Bapa Suratmin saking Brangkal Maikan sun paring berkah lumantar dana swanten utawi ingkang hamakili. Monggo diajeng. Manut lan nuruti ati. Lelagon Madu Brangta